Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Rene tak kandhani le. Ngapa e? Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Nah, yen kowe cocok. Kula yo maju mungsuhe gilani. Mang semikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Cici mual wetengku. Ampun, ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakra. Cakra ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikan ora kasar-kasar ya ampun menyenani wong tuwa ya dicokot benggala karo sing enom-enom. Nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lagi nggo dolanan. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa e? Sip iki. Migat kowe. Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian lho. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambute copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun karepe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Aku tumenggung Sumbang Suradikja, ya. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan ora. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora? Weh,
gawe kate tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelarira wang-wang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong heeh dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong ora usah wedi lho toto Ndara Sencake dibantu ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu weh ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel kula dilairake enten bumi Karang Kadempel nek nganti bumi wutah getih kula nggo jag-jagan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki Tru aduh golek sing elek-elekan wae sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase ha iya pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono heeh wis kono do lunga wae aja dugem remeng menungso iki tak sampurnake Bagong sampur napa niku Bathara kono ora kok sampurna sampurnake terus tak patenane lah ngono lho kowe ngrasani arep nyirnake karo aku ora sagokan gunung tanpa guna kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu wah babu wani arau sentawetine apamu ora minggat karo minggat karo tebak danamu kene marganing patimu maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu parat Mumet saja. Ayo. Suradikja Barat
Wah, mati aku. Mati aku. Mati kowe. Sapa Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo ndi Semar Badranaya Boyomen Sirnakna Werkudara. Ah jebol jajawan. Wah mati kowe. Woi hut hut aduh Gong, Rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iya. Maksude
Nyanyamu. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyamu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu. Oh, jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemunya nyanyi nih. Nyemunya apa? Ngomong apa Catra? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemanya wis kemamah dasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku ya waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet nyonya. Ini namanya Nomor 4. telu. Nama telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Tru. Kowe sapa? Nah, aku. Lumenggung. Anik rekma. Hah? Lumenggung anik rekma. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe? Nganyukun dak matos. Tukang dak matos. Nyemenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono iki. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Tenok mati maju banyak mana tampo ora tinggal apa ya. Tulis oke banget. Ngomong oke banget tulis oke banget ngendake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incung iki. Lek lencung, lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham lho ta. Semangat dengan ini untuk tangane lincung sikile. Ayo kono nyol Prabu ngindranya namanya. Sapa? Prabu ngindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok kerincung sikile tok aturke Prabu Ngendranya Mamati. Gendra Suropati, Ngendranya Mamati. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora lepel. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyake apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manyem. Nyanyi ora gelem mundur. Ra kon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok men. Heeh. Sarike apik itu. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis.
Lurek. Prada Mas Atumenggong. Ha iya. Coba teh. Wis. Lumayan iki. Ya. Itu dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh. Ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh, gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. Jitemene. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono to. Ah wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup kowe lintingen, moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho nek disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jaya Marata ing mangken padha wae. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Setyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godhok, tumbak disendal munggah, godhok tibak kiteng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mrika suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Wah. Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Domongi. Wah. Pejah kula Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel, bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendroswaropati. Edan nganggo suluk barang.
tansah marpamoring sukma sinukmaya winah iya ing sepi suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ana apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi perjurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi perjurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Orang pemberani, Mbah. Ngono iki. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki perjurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelas ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambro gelap modar. Ngene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya merata candak tak weli-wel dadi apa kowe legane atiku. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun, tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pageralon. Ayo, kene. Legane ati yo. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om.
Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya uret. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Caker. Caker ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikan ora kasar-kasar ya ampun menyenani wong tuwa ya dicokot benggala karo sing enom-enom. Nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian lho. Oh, darat-darat kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Heeh. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambute copot. Bucak gating tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kae minyak samin ketoke ndase. Kae minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun karepe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget ya. Mas. Ngapa? Aku mau tuku kirike kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene kuwi. Iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya satpol PP. Ya. Yo, kae kirik cilik to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa ya, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso le ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho.
penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambah ali-ali gelem ora nek gelem jaga pindho nek ora gelem jaga pisan. Oh, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jaga pisan, nek gelem jaga pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora didotakke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karangan jemblegan ning atiku gugu. Marata Jaya Marata Imbangir padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lagu melek saben bengi tangan wedi dirampok kedadan. Aku kelangan das Pak. Wah, tangan musuh bolonto. Lagu nancep kiri tangan bolonto. Mutar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutar kowe Laura. Isih urip ta? Tiwasne tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya tak gotong ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo nggih, waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi cek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ngendak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak lah ya. Amuk endi wong Karang Kadempel? Sawa panengah Pandhawa Raden Janaka dasar Purya Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang. Wah, kelakon penjang kamu Parade. Wah. Edan. Mati ya.
Ya, pancen wong Digdaya. Pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe barat. Kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane garean iki. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula Giduh raosing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok. Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadhahi kekiyatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamu Semyang Jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakunjaran dina iki. Waduh.
Petro mlayu-mlayu ngopo? Ngaturaken tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun tadhawadana. Ya, kene ngopo? Ngaturaken ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis iki piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumati. Kahanan apa? Prabu Gendra Suropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Suropati diajar kalih Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Suropati. Apa? Apa? Prabu Gendra Suropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut saobor pucuke dilepaske Dara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit pagralon. Dara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit pagralon. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang ngguku karepe dhewe kowe boyongi para pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa babarna pisan legane atiku malah. Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigara. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wiraya Barat. Wah! Kilat kesit pindha Radit lambahing jemparing Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Suropati bilih Sanata Mandura Prabu Baladewa Bandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Maning jajalan sekertaning bawana iblis lanang. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jemparing. Wong jireng keteh wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis ning ngarepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Ngono kowe kok. Kowe takkan jadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo panggilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Kowe wong lanang kok ya nggo panggilan barang. Nggo macake. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Dara, wah mati aku Petro kandhang. Aduh mati aku. Wah mati aku Petro. Waduh aku kira tuh kok dadi macan ngene piye?
Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh Metro, aku mati aku. Wah, piye Metro kanane kok tadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar, aku tulung ana Semar ati aku. Semar. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petruk sing ngandani aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi uni manggoleki Gendra Swaropati nika ling unjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke wana kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi Mar. Aku ki biasane ngetutke satriya iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso ngletak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mengke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledek. Hus. Aku anggap macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kaya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Utawa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbum aku goleki kok ya ora ana ya Pak. Ben panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing waskita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandheli do ngetutke nek durung ketemu karo Paku jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku ki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku nggih kula derekke.
Gareng nanti mengke nak tekan riki pun kula derek kene ora usah liwat ngarepan. Metu mburi riki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa. Lurah Semar nalika semanten meger-meger datan mobah datan musik ing cipta nenutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang tinampi dening Sangya para Pandhawa sigra angelala sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang saringma kelawan Semar ingkang sejati. Marikoten mrayetna semuriris eka balik titiyane titiyane gandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja kowe aja kuwatir kowe lan sasah wedi kowe nengo kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal nang kene aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendra Suropati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar. Wah, kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bonggo. Piranganing para Nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waliyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya.